This is DJ and Remixer Manado. Please welcome Air Pro Revolution Junior. Ladies and gentlemen, please welcome Andara Limbo. Iya kan dan ibu kok ora ono anane. Mak iki tingkat piro tekan masuk, Bro? Salah. Siji kok. Aku mau lho. Lah kok siji nyapa kok siji? Nah, iya. Anda bingung lawangnya. Ayo, keluar. Hah? Ngeri sama dia biasa lewat sini paling Iya. Panas guys. Halo, oh halo. Oke guys, ngono wae guys ya, lurus ngono wae. Aku pe balik sebelah kudu kerasa nganduki kamera. Ya wis ngono wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.